Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channelnya Denny Ismaois. Halo pemirsa, kali ini kita lanjut part 2 ape budal mek kembang seperti biasa pemirsa. Dan ini Mbak Isma mau bercerita sedikit. Saiki kembangi pemirsa iku ki ora dibayar, maksudnya wis ora dibayar sing duwe dadine iki, tapi kembange kuwi disodakohno. Dadi kon ngepek dhewe, terus kon meme dhewe, kon ngadol dhewe. Soalnya apa? Kembang itu harganya turun, nek mbayari uang itu gak cukup pemirsa. Dadine iki kembangnya oleh dipek dhewe pemirsa, terus engko dipeme didol dhewe. Iki mbek pengen dene make cek masak. Cek ngonten mak. Waduh, melengo. Kali iki ape mek kembang neh. Dadi engko nggo wadah dhewe pemirsa. Ape nggo plastik. Di ini kuwi ceritane bake kan 3 mantuk. Karo sing duwe, ndelala sing duwe rono. Dan kondo nek kembang kuwi ora ngepekno pemirsa. Dadi malah kon nek mek ya gak popo, tapi ora mbayari. So nek umpama wis kembange payu, sing duwe bakal apa jenenge? Golek wong kon ngepeki nek terus dibayar. Tapi yo jek payu pemirsa, mung ning kene garing ki antaran 90.000 tapi sekilone. Nek teles iku 1 kilone 4.500 jarine, tapi kita belum tahu ya. Mending dipeme dhewe, nek panas ki jane yo nah yo. Tapi nek mendung udan ya ora iso bosok kembange. Dan alhamdulillah kemarin ki wis terus akhirnya dingin 3 pulang dipeme dhewe pemirsa. Terus iki ape budal nang golek nggo tambahan. Iki karep Mbak Isma ape ganti baju klambi elek dawa pemirsa, kok nek gatel klambi dawa kathok dawa kudungan enak nek esuk ngene iki adem, dadi nek poso gak krasa pemirsa. Aku nek awan sithik panas ngono, dadi ki apik emek tak peme dhewe menawa engko iso untuk sekilo didol pemirsa. Iso alhamdulillah sing duwe kuwi wis ikhlas diwehno wong-wong, sapa sing ape mek monggo. Kuwi ya apik dienggo apa? Herbal. Semua segala penyakit iso mari nek rutin ngombe kuwi pemirsa. Cara ngono ya pegel-pegel ki iso. Nggo apa iso. Nek digodhog ngono iki ungu aire, tapi ya rasane koyo banyu biasa. Di sore Mbak Isma yo godhog tak ombe sak gelas. Tangi awake enteng alhamdulillah diparingi sehat pemirsa. Ya wis ngono. Iki Dik Peri ya wis bangun, Dik Bang. Le buke tak mek kembang yo. Yo, tak tinggal duit 2.000 ngono iki wis. Gak melok ya wis. Engko ndang mulih delok ae. Kok nggawa kresek dhewe pemirsa. Wadah dhewe. Ding gak wadah dadi bingung yo. Lah infone yo jere gelem pe dibayar tapi regane mudhun sabake 8.000. Ternyata teko kono urung kondo bakule, terus pembeline yo urung eroh. Dadine yo kon ngepeki dhewe sik ngono, kok ngedol dhewe. So nek butuhno wis cocok karo regane sabake sakian bakal diceluk ngono. Maksude di tuku sing duwe. Ngono. Iki termasuk apik pemirsa ya sedekah kembange oleh dipeki wong-wong. Oleh didol dhewe, oleh dipeme dhewe kene. Oke. Soalnya nek panas sedar ki paling 2 dina 3 dina garing. Menyusut
nglinting ngono kuwi pemirsa. Nyelot cilik ngono kembang iki. Tapi nek garing ki malah kaya teh ngono. Nek mending nek godhong nek umpama kembang ya kembang mekrok kuwi gak apa-apa, tapi nek wis wayah proses penggaringan nek masa-masa ke hari kedua ngono kuwi malah gak enak. Soalnya wis kadung dadi proses terus digewek. Dadi kaya lengete piye ngono kuwi bosok ngono ki pemirsa. Ya wis ngono Mbak Isma tak ganti dhisik bar iki kita berangkat. Iki ya berangkat sak anune pemirsa wis resik-resik omah, wis nyapu, wis umbah-umbah, ngisi banyu, isah-isah. Wis resik kabeh pekerjaan rumah baru kita berangkat. Timbang nganggur tengok-tengok ape opo ya pemirsa. Mbok kuwi dikelompok-kelompokno kan kok nek entuk panas dipeme. Engko sapa uga iso untuk sekilo untuk duit. Lumayan pemirsa. Malah akeh kuwi ya hasilé. Raketan gak langsung dibayar dadi duit. Nunggu prosesnya garing. Ya enek sing gelem nuku telet jane ya an pemirsa, tapi kita urung kondo ya. Jadi sementara kita tampung digaringno dhisik. Mumpung ki ya rada lumayan alhamdulillah rong dino iki enek panas. Ora mendunge sore pemirsa. Ya wis ngono. Kita nanti lanjut sama ini terus meme. Bakal nggawa apa ya pemirsa? Aku nek nggawa bak kewoan, mending nggawa kresek abang. Ambek atom ngono apa piye? Terus nggawa sak piring. Dadi engko hasile nek wis entuk mesisan diler ning kono nek enek panas dilerne sawah dhisik koyo di ini. Ya wis ngono pemirsa. Di kontene ya sepurane maksudnya gak di apa lanjut ditutup Mbak Isma ya pemirsa, soalnya wis saking apa gagi-gagine bingung. Ya wis nanti kita lanjut di perjalanan. Wis ayo wayahe kita berangkat nggawa bak ke omah pemirsa, ya nggawa kresek gede iki engko petak sok ning kresek abang ku terus nek ene kene he dicok kuwi nek wis gegel apa sak nggo ngeler ning kono nek bar mek dipeme misan, maksudku sak ora ada nggo meme nek engko adahe kembang diadahi iki kresek abang, maksudku ngono iki nggo bak iki ben ayo. Oh iki mak ambek make engko capil engko nek wis bar emek ning gone timbo iki disok ning gone layar dipepe misan ning kono. Lah engko nek wis sampe mulih dikrukut didekek ning sok ning adah kresek abang. Ya. Nggo ngeler kok. Kan kok bar mek kok tiba, Mak. Engko terus dilerne sak kuwi kan mumpung kena panas. Engko nek ape mulih dikek kene. Kok dadi sitok. Ki mek dadi sitok mbek mae. Garing sok ben dipro nek loro kan cepet. Sampe didol ning gone, Mas. Pekayaan. Ndi golek pekayaan. Dhewe mangan, Guys. Di ngalai meme ya, Mak. Iki kembange kali iki dikon ngepeki. Wong iki sing duwe wis ikhlas. Itu untuk sedekah dikekno sapa sing gelem mek ya pepen dhewe, didolen dhewe. Ngono. Ya wis timbang kembange akeh ayo dicipuki. Ndek iki mereka gak nggo adah dadi gung roh tahape piye. Saiki wis paham dadi budal neh. Ndek iki kisuken budal tiwas mruput jam piro ndek iki? Jam tengah 7 mbok teko kono. Nek gak jam 6. Saiki budale rada jam 8-an. Tengah 7 kurang. Iki jam 8-an dadi rada trenceng. Wis sanggine. Ora penak. Kita berangkat. Yes, padha sekolah. Dik Peri ya wis pinter. Nganu, gak melok ning omahe. Kok ngene sendal kok padha. Seperti biasa dalane wis ning kene iki.
Wingi iki nek esuk cek lamur, guys. Nek iki wis rada awan kan trenceng. Engko yo ndang mulih santoke, pengen mulih yo mulih. Wala lomboke kok nduwe ati. Dibaki lomboke sisa. Abung-abung. Yunga wis budal. Lanjut penggawean ta. Ayo kene yo leren. Iki apik-apik kok. Iki lho. Nah iki kon ngepek dhewe ya nyantai pemirsa, ora ngebut. Dipeme dhewe ning omah. Cek payu larang 100 sok sekilo. Patang bak terus sekilo. Garing. Biasane. Untuk gawe. Kau diberekno Ki mbek make. disingkirno lu, guys. Iki mek kembang. Ora gak mergawe iki apik. Lah, Yang penting mergawe, kerja semangat. angger awake Pokoknya cek ingin semangat. sehat yo, Mak. Nekat berkat. Wis. Oke. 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 Apa ae dilakoni selama awake jek sehat. Panjang umur, seneng wis wong iki. Nah, Wis golek-golek wijole mangan yo. butuh mangan. Wong iki butuh mangan dinone. Apa? Apa, Bu? Ayo rono sik. Enek mak engah. Jarene kon ngepeki kembange. Malah gak popo diolehi mbek wonge yo, Mak yo. Kok beras. Terus apa? Yo. Kon apa oleh mek kacang, ndek yo ditawani yo. Lah, Rusak aku wewe. oleh. Rusak aku. Kae mak engah wis oleh sak pira, Mak? Aku sentuh sak bak. Oleh sak bak. Jenengan peme. Nang mriko. Oh, wis oleh sak bak. Dipeme ning kono, guys. Lah kuwi akeh, Mak, kembange. Dicipuki eman-eman wijik payu, guys. Nek garing malah larang. Sekilo kae. Dipepe ngono. Kita berarti ngepeki dhewe terus dipeme dhewe, guys. Lho. Mak ngah wis oleh akeh. Mangkat jam pira, Mak? Jam 7. Iki wis nganu, Mak. Ning omah wis enek sing garing. Jenengan peme. Oh, untuk telung on, rong on pemirsa. Wah, telung on ae 30.000. Garing, guys. Ki akeh kembange. Tambil. Wis pemirsa, guys, budhek wayahe mulih sik. Untuk telung bak, mae ya telung bak. Pohon panas. Sesuk neh. Lagi pemirsa. Iki. Mae telung bak, aku telung bak. Panasnya ra kaprah, gak kuat sesuk neh. Terae penak poro esuk adem. Wis iki pulang pemirsa, engko teko omah ya dipeme. Ini Mak, opokno kene. Jadi iso nggo gelarane kok. Wis nggo gelaran aku. Lah iya. Dipeme ning kene garing. Ditotel iki, Mang. Apa? Iya tak aku ditawani kok. Kon mek. Ini kok langsung kacang iki. Langsung kacang iki bisa tak menak kau mesti. Resep-resep ini. Waduh. Panas sih, ini pemirsa iki.
Lah mang mangkat jam 8. Wis engko teko kono dipeme. Teko omah dipemene, guys, nggo layar. Sing ning omah ndik iki yo wis pemean pisan. Paling gak yo nek panas banter yo 3 pemean pemirsa. Pemean pisan tak ewer-ewere. Bu di Pin. Pin. Bu Peri. Per. Jek syutingno dulu aku, Per. Syuting ki cekeli dhewe HP-ne tak nyunteki. Peri. Ini cekli, bisa lehno. Buke syuting pengen teki. Wah, alah. Dikongkon kok. Untuk telung. Dan nya cekli ngene. Iki cetekili ngene. Cekeli ngene apa tak ngelar kae lho. Tak buat ya minum. Nah, ketak nak baru. Ini ketakno. Nah, Pantai ini weh. Iki sebut cedok. boleh. Sotonya ini goreng lah. Jek tak kon nyobain. Nah, begini. Boleh. Duh. Masih, guys. Sampai keplonger, longor. Sampai ya ini weh. Nebak iki. Boleh. Loro di rombong, guys. Iya. Rombong iki mau sak ngono metu pisan. Terus iki enak mas. Aku yang mbok godhog ndek langsung pinuk, Mbak. Nak ndrok neh. Ndrok neh, Gen. Lah ndek mbok kayak jeki tak godhog sik kontole pilek. Ora lho, anu kecantol slite. Gek lha kuwi. Astagfirullah. Kayak ngene kene anu sak padal. Iki nek iso malah nek ngeler kalau sitok-sitok ngene gak oleh kantilku. Bosok nek kelet iki bosok. Ah iya kok anu kok ngene kok. Iki mumpung panas ya. Bosok ora mampu ora paling. Wis sik apa? Iki le isine le. Bagine maksudnya? Heeh. Panas e, Den. Rupane ngene gak ireng. Halangku diisine aku tumbas neh. Oke. Tuku neh. Yo. Iya. Seng. Tenang enek budeni. Sampai ngene. Apa nek sesuk neh, Mak? Nek esuk ae panas kok. Ayo bangun. Sawan pemirsa. Nang bak mang sakmene iki. Bak cilik ki mana bak Oh. Emange anu kowe nyelak wekmu. Apa aku tak duwe? Kuwi lho bak kuwi. Oh, bakso. Mak telu aku telu. Wis ngono ae pemirsa ya. Emang kontennya dilanjutin panasan aku tak. Aduh. Berarti ki keteng mangan mak yang mulai panas mak. Sesuk meneh poso-poso. Nek sesuk mangkat esuk dia mangkat jam 8 Den. Wah wis salah. Heeh. Sono. Wong aku mang budal aku jek nang omah ya. Jek nang omah. Budal sekolah aku jek nang omah. Heeh. Aku wis budal aku Iya. ngenteni make jan terus wis budal entek ngene. Wis alhamdulillah aki kebayang dadi dicepuki neh. Heeh. Wis tak leren pemirsa. Terus nek keringet aja langsung adus ngono. Jantunge coplok. Heeh. Tak leren sik Mbak Deni Mbak Isma pamit. Terima kasih semua selalu menonton konten terbaru nih Mbak Deni Mbak Isma, mengikuti konten-kontennya Mbak Deni Mbak Isma. Semoga kabeh diparingi sehat panjang umur seger waras. Mbak Deni Mbak Isma pamit cekek titik ala ketara dadi wong apik aja sampe nglarani wong liya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wis aki kok.